Kinono kumpul kadaanyo pangkon kesaliranyo yang kacondro senyame karawaniro berilah-berilik bareng mati wong sak jempol kok breno sak tipe sapa kowe dene cipta wong ora perlu jampiak-jampiak ora banglayan sak jroning wis miring omen ora babu kekesan disebut Prabu Dewa Sami pangkat Tumenggung Kumandang Garbo kowe tunggu Kumandang Garbo iya dasarnya kok sopo kowe Satru Garbo Jaku Setyaki Simo Mulang Joyo Gembo Kudik Daya Kapulogo Persiro wah tidak wong iku sak jentrek lah kok jebul jenengane bilang jenengane oke sampai spirit negara kita supaya boleh di Janoko boleh nanggut silane ngakromo Janoko Garpo Widodari Benari Dersonowo kuwi dadi sumber goro garane jagat mula kan sapa iku golek di Janoko yen wis ketemu ora mung kudu bisa karo Dersonowo ning Janoko kudu mati kalau yang lancur ning jagat supaya dipedhek dening sipun Prabu Dewa Sami sugi kenten bodohan ngono aku sing tak kepala dodo kowe apane Janoko kudu sama dulu kandang yen mati melu kelangan wah edan wani kowe tanding kawanku sing tak dene awak sejak duduk aku kali jagung dadi bantet maju grito gasmu